dipelajari sak pungkure jajar kala dalang sedhakep sluku tunggal nutupi baban menawa ngenengaken aji panca ndriya panca lima ndriya pangemut emut sifat limang perkara karajut gembleng dadi sajuga kuningotan menika pirsa tanggono jagat rinegem kali sak mrica jinubut tapi dudu jagat kang gumelar jagat ulun ki dalang pribadi estonipun nyuwun api saking kayangan duk segeni kangge nglamput tilasing kala ingkang manggen wonten jambakong padha tumurun gedene sak lumbung Bandung. Kados ulun Sri. Iya dalang, ora kleru panyapamu. Ya iki aku pancen Sri Sedana lan Joko Sedana. Ya kuwi Joko Sedana mburi kuwi ya sedulurku, ya bojoku. Nggih. Aku nalika ngangklang jagat kasiliring samirana, ya kuwi ana angin silir-silir ngalor parane, apa bener kowe sing ngundang aku? Inggih, sebabnya aku mbok undang. Pramila panjenengan kula aturi nggen kula murwakala wonten Dambagong wilayah Kabupaten Trenggalek ngriki kula aturi manjing gedhong kencana para manungsa ingkang rumaos dados anak putu kula. Oh, ngono ta. Supados manjing babar tumang karo anak branah ana garap srinane suwengine anak putu sedaya wilayah sekitare Mbak Kuli. Oh ngono ya. Yen pancen aku mbok undang, tegese aku ya tak meling saka sauntara. Mergo anak Adam laku tani iki pelakune saiki beda karo biyen. Biyen karo saiki bedane kacek. Anak Adam laku tani iki pelakune saiki bodho ngilangake adat sing nggone nalika aku pengurip aku ning perpat kepanasan. Lek biyen pengurip aku yang perpat kepanasan ki diderepe bareng saiki diriti digepuke jane aku ya susah ning najan susah biye pancen bolak-balike jaman jagatku ora mingkus saking kawulane saya akeh dadi golek bibit sing unggul para manungsa saiki golek bibit sing unggul lek biyen setahun sepisan saiki setahun ping telu tegese umur mung telung sasi ya kuwi sing diarani lanyah gadu konyol iki cara piye wayahe metu konyol iki ya rada keterangan mergo ya Agustus mergo ngene lho dalang ya ya iki karepuke ngene aja nglalekne ya kandhanana sing rumangsa dadi anak yen aku pinuju topo nang perpat kepanasan mbok iya lek wayah tandur, wayang entas-entasi, lek wayang ngrai-kae, lek biyen diderepi saiki dirite. Lek aku nalika jaman saka Gunung Cempa budalku kuwi arep dibibit marang tanah Jawa sepisanan. Aku numpak prau mancung bareng ancik leladan tanah Jawa kuwi arep dibibit. Ing kono dicegat Prabu Siranggana. Sak wadya balane tumenggung goro egrek gobang bali tarubana ya kuwi patih ya kuwi jinada sak tunggalane kae lha kuwi tak tamane ulus Trenggana Prabu Siranggana badar manjilmane dadi ketan ngrabi aku selamat
mula eling-elingno menungsa lek nandur pari kudu ana ketane. Tumenggung gregrek tak tamaluh Trenggono, uluh Trenggono ku uluh pogok. Jaman semono urung ana bedhil grianggang tak kanane. Badar dadi musuh. Musuhe apa? Lembing, walang sangit, walang gepuk, walang dami, walang gombong, wereng musuhane. Malah saiki ki ning musuh anyar kuwi sing diarani potong leher tak kanane. Nggih, kandhane mbok menawa lek teko manik lan aku tak ngomongi ya kuwi anak Adam ing Dambagong kene wong panyar rakyat Dambagong utawa Galek ngene bisa lestari widodo aja nganti nir sampe kala ning pawelingku saka Sauntara dinggo lan ora tetep meling aku mergo kok undang nggih ngene lek biyen ki ana beras ki ana daringan. Lek saiki ana ngeblek omone kandhang ana anak putumu, anak buahmu. Lek arep njupuk beras esuk-esuk kae, jogane disaponi sing resik, kendine dikebaki, jembangane dikebaki, ngono lho. Wonge syukur bagi raup utawa adus jukasan sing klemis mening baru njupuk beras ora biar ngaku supaya weruh kuwi. Jogane jembrung awake kombrat-kombrat raupe ora diketak bapake kon golek kon gawe sarapan kuwi ora pas perkara diketak biyene pamane bapak tani budal ning alas lek kaum penjabat budal ning kantor biyene wong wedok ki abot lho sanggane perkara budal dhisik lek resik-resik syukur bagi lek adus mening jungkasan kuwi baru njupuk beras. Wong lanang ke gopok lho. Jadi dipacaki mening, resik, gopok luntur ngono tak kandhani. Nggih, panjenenganipun nggih. Sebab ngene lho dalang ya, wong lanang ki jatuhe apa? Saya lek duwite akeh, kuwi tekune mundhak ngono tak kandhani. Wong lanang ki jatuhe perkara duit nomor loro karo wong ayu ngono lho. Oh napa iya ngono lho ngono duit karo wong ayu nonton kuwi nggih wis to janji wong macak sing mening ngono gopok lu ora gopok nesu ngono lho ning lek kuwombrot kuwombrot weh apa kala mangsa biar ngarep nyang tegialan ning desa apa kae coweret wotong getak-getak wong wedok ki abot sanggane urung putrane. Mbak menawa isih putra cilik SD tok SMP kuwi sing jaluk sangune jaluk dipacaki jaluk apa dadi wong wedok kabeh mulane lanang wedok ki padha ae lek iso aja nemen-nemen wong lanang ki nyang wong wedok ngono lho tenan wah sembrono iya ngruwato ki ya ana lho iki kelangkungane nggih iya kula cirah ya kandhanono ya nggih mbok menawa aku lek ngomongi Dambagong sekitare Kabupaten Trenggalek bisa tentrem nek diwadal diruwat iki rejekine muga-muga kabeh lumintuwa aja ani rejeki gedhe slamete wong urip iki sing penting gedhe slamete duwe bondo akeh yen keslametane kurang kuwi golek rejeki ya kurang ngono lho nggih kula ciran ya kandhanono mbok menawa lek tiyang ning desa ya tak meling lek dungkahke marang dandangan ke jane ya ana syarate pian. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Mbok sridana sunungkake marang dandangan. Dandangku jumen ngalah kukusaku penekung sukma. Centongku sukma sejati, kekepku penetek iman. Babar tumangkaro anak branaune digarap srinane supengine anak putuku kabeh baru beras. Lek biyen lho kuwi disokne kukusan. Lek biyen kukusan dandange senggah. Lah saiki entek ora ana kukusan. Mergo ya kuwi kabeh padha duwe kompor manci. Nggih, kula jirasane ya, aku tak mancing kene ngomongi para-para kawula ing Dambagong kene bisa tentrem, malya temah jati, jati temah nirmala, lek wis tangi rejekine kabeh padha lumintu. Apa sediane sing bakul ya kae obatine sing sediane penjabat bisa lestari, lestantun, aja nganti ana
tukar padu tentrem, lingkungane tentrem, ya kuwi RT-ne tentrem, negarane tentrem, ya kuwi bisa lestari lek golek sandang pangan penak. Halo Uma, amin. Ngono, welingku semono kuwi ya. Nggih, kula kiyaya. Dinggo lan ora aku kok undang ya ora apa-apa. Nggih, dinggo lan ora. Ya, ya wis, aku tak manjing ketoko ya. Ana wilayah Bagong ngene, tutup nang nggon.